Ya ini perpat ape udan ini ngapa ta? Wedangan wijen. Menungso ya biasanya teko ya urung teko. Tadi Pak Semleng janjine arep rene ditenteni ratang esuk yang jenenge lurah ya penak digugah. Mosok arep digugah Pak Lurah. Iya ini biasane urung tangi. Gara-gara Pak Semleng arep rene. Entah. Wong sing tak enten-enten iki Pak Semleng kok malah musuhe sing teko. Iki ngopo Kang Tomo ya iki. Ngopo kowe iki esuk-esuk wis deglo nek kono e? Lagi wedangan iki lho, kowe tumben isuk-isuk klitih-klitih ora digarapan. Ya klita-klite ora ndek garapan ngene iki. Kok arep ngendi? Saka ngendi makarepmu? Aku mangen nyanggone si jas, golek si jas. Wonge apa rene apa ora? Ya ini aja sik turu no. Ora nek ngomah. Ora enak omahe kosongan kabeh ora enak. Aku ngapa golek isi jas? Mekara meneh. Ya mekara genah geden nek iki. Apa? Perkara kowe pilihan lurah ora dadi. Ya iya dituntek pasrahe kono. Ya sing sabar Kang wetekno jenenge rejeki ndengah sing ngatur sing kuwasa. Sabar-sabar piye? Nggih pasrahe kaya embut gur ya yo. Ya wong jeke bocah ya mubeng. Mubeng bocah iki. Golek uang yen batu bakar karo keluarga-keluargane. Nek wong lek golek wong 5. Iya jare kabar. Lah itu mau nyebar tuh jare 3 yuta. Lah iya. Iku itu wong 5 kudu guntal dhewe bareng kudu Ya, HP. Tak kene kopi sik lho. Ngopi ra? arepmu. Kene Kopi kopi. ya kene. Sing sabar ora dienggo mentoyo. Dari malah berat ya piye arep. Kayak kopi lho. Iki nek kacang enak iki iki. Pangan kacange. Ya. Yo ngopi ora usah nggo mentoyo. Oh, kaya apa wae. Wes kene. Yo. Ngobene sik. Iki rasane piye? Jajalan dhewe. Kecot apa? Umume Asin. kopi. Jajalan kurang meneri mumpung aku cek di banyu panas. Oke. Ger. Iya. Iso lali ta masalahmu Jas. Rada pait-pait ora apa-apa. Padha uripku paite. Kok ngono wae. Ora dadi ra apa-apa sesuk ndaftarke nah nyalonke nah. Gah, bandane entek. Kuwi rencana arep golek jas ngopo? Ya tanggungan dengi kae. Dek iki wong iki yo rene. Sireke wedi karo kowe. Lah dadi sing kaya bakal dondeng ae lara nyoblos. Kuwi arep dijaluk duwite yo kakek entuk. Wis dadi tim sukses rek. Duit dikekne rek ya jaluk neh. Kuwi gelem sing duwe. Lah iya. Piye karepe? Ya kuwi kesalahane sapa nek ngono kuwi. Ya bocah ora ngetok babar blas wedi malah golek ning omah renek iki. Nek jane iki nek yo mubeng wae lho, Kang. Apa cara menyampaikan nyanggone wong-wong iki apa terlalu loman apa jatare gampang dihapus bejat. Bu, Ora iso dianu maksudnya iki. ora dipercaya. Lah iya, entek mosok dhuwit sakmono mbane iso ludes. Janjane keunggulane Samlenge enek nggon ngendi? Mosok kalah aku gur kono ra modal duit iki kene sing modal juta-jutaane blas sing milih. Nek Pak Semleng kuwi asline iki anu ya ora janji, Kang. Soale ora ada duit. Ning nek janjine Pak Semleng kuwi ben sasi nek arep trip di dusun nyanggone perorangan kuwi per gundul per kakar kayak 100. Omonge mbuh per kakar apa per gundul wingi aku wis ra patek nyepadakno. Ngono ceritane. Berarti kuwi gundul gede, gundul cilik dituku nek ngono. Wah ya ora ngono, Kang. Maksude dituku iki ora dituku ndase ora, maksude diajeni anune apa jenenge. Ya janjine kuwi maksudnya aku nggon aku misale 2
aku karo bojoku ngono to. Lah iki entuk 100 bojoku 100 aku 100. Kuwi nek per gundul, ning per kakak apa per gundul aku ora patek nyepadane wong aku yo pas rapat nang mburi dhewe radong bom saka ngono. Aku dasare iki melu Pak Semleng kasine yo masalah karo kowe ora enek masalah awake dhewe, cuman yo kuwi ngasku karo si Jas kuwi yo. Jane kowe kancaku Jas ora entuk milih kowe. Panas. Iki gandeng wis sak untara aku nek kene, aku tak pamit mulih. Kopi murah bontekne. Dan petangku rada kruwel ngono iki. Gagasane diremi ngono ke omah kuwi ngono kan gagasan. Nah iya engko anu apa jenenge njaluk tulung nek ketemu si bajingane si Jas tulung keplawono. Ora cincangane nek kene ki umum aku tak paranane. Kok nek wonge nyeneni aku tak tekok kowe ya? Iya. Ya wis, pamit sik. Ya Kang. Ya Kang. Nasibmu iki tek elek terus kan biyen arep daftar apa-apa ora tau dadi. Ya lah kae kebeneran kae panjang umur dirasani teko. Wah kurang sithik mang remuk jas. Wah, wedangan ra WA aku. WA wedangan tek kon WA. Butuh gawe wedang mbok gawe wedang. Kon Kok ngomah arep dhewe wedang rong godhog imang. Memang Pemerintah saka ngomah ya ora mungkin wis saka ngomah. Kang Thomas kok ngundang enek ora mungkin wis saka ngomah. aku mang ya saka keliling-keliling ngono. Mau golek-golek kanca. Kok mang telat sithik pecah ndas. Lah ngopo? Kang Thomas muring-muring goleki kowe. Oh, bar saka kene, Mas. Kang gunamu kek rene, golek kowe diguran ning kene. Oh, ya aman aku. Heh? Lah aman. Ya ora aman wong iki cek mubeng wae tek aman piye? Lah kok aku mang pas lunga yo nang. Kulite kacang lho entek semene bocah wonge. Sakek muring-muringe ku, Mas. Muring-muring jakan mumpang mutung wis bujang bajingan kaya mah. Golek Ya kepiye yo nawang wong aku ki yo keliling golek pasukan tenan no. Lah kok sing kleru ki yo sing nyoblos, aku yo ora kleru wong wis duit sing wis tak ndom-ndomne kok iso balik nyang Pak Semleng iki kepiye karepe? Jambo. Ya kuwi bosmu yang ngono kuwi. Lenggo Pak aku ki yo ngene-kene iki mangenteni Pak Semleng. Abrene. Malah sing during-muring aku iki kepiye iki kok. Gawe wedang dhewe nek gawe wedang iki kacange kaya semene. Entekne Kang Tomo. Aku yo arep, Bang. Nah, mang urung ngopo-ngopo ki. Iya nak, aku yo ngomong karo Tomo, aku arep nyoblos kowe ra entuk jas aku yo. Ya perkarane opo? Perkarane jas sing muring karo aku mesti aku ora entuk melu, aku yo ngomong muteng-muteng. Ngono apa kowe wae sing tak kongkon dadi tim suksesku timbang jas ngono. Lah iya kowe salahe gawe murah beli duit kan ndak malah ngamuk. Nah, rene yo diamuk Mbak Nita. Ketemu kowe yo diamuk. Terus kepiye sing bener ki Kampak sing kena malah Kang Tomo. Kok kowe bali kowe neh aku jagoku menang tek Mas Semleng. iki yo Wong iku arep rene, kowe kok muring-muring Kang Tomo. Ku Pak Semleng wonge apik to. Kowe yo kenal dhewe, arep ora patah akrab. Engko. Kowe njaluk ngapura, ngapunten Pak kula mboten anu jenengan mergo kowe dijaluk tulung Kang Tomo kewuh ngono ae nek kewuh karo Pak Semleng kowe. Rasa kewuh kan wonge apian Pak Semleng nek rene. Aku ora nyoblos. Ha yo engko teko Pak Semleng. Ngapuni Pak kula ndek wingi jujur mawon mboten nyoblos jenengan. Mergi kula dijaluk tulung Mas Tomo kan dadi tim suksese. Kewuh kula. Ngerti wong ngeten dadi masalah. Kula coba jenengan, Pak. Handale Ora mungkin bali rene wonge Kang Tomo. Pak Semlenge teko kene jam piro, Kang? Yo delok engkas teko. Sing penting nek aku ngomongi kowe emang yo ngono manggae. Kowe arep ngetrap kewuh ya. Iya. Kayak sampean kayak ngebit ya. Wah, iya. Kayak Pak Semleng ngebit. Biasane ngontel itu ngontele anyar ketoke. Lah menang pilihan ya. Lah iya iki. Monggo Pak Pinara. Nggih. Ya, Pak. Alhamdulillah, Engko lenggah Pinara iki. Enggak, Pak. Mriki, Pak. pun tak mriki mawon.
Lah teh enten ngandhap niku pripun Pak? Jenengan ki lurah lho. Mboten napa-napa. Wah, lampun ngenten ngoten kok ra penak Pak kula, Pak. Aku tak melu nggih mister kok piye ya niki. Mboten napa-napa nek Pak Kuplo. Pun jenengan pindah mriki kula ki tak pindah mriki. Jane enten mriki men boboten napa-napa le Mas. Enggak lah, pun ngoten to Pak. Jenengan pindah mriki pokoke. Wis, mak pindah. Jenengan lenggah mriki. Oh, apa wae jenengan lurah rek. Nah, Matur nuwun. nggih. Jenengan mau sing pundi sing griya mawon, Pak. Kula wau keng ngomah. Oh, nggih. Niki ajeng saking ngriya niku ajeng mriki mawon apa niki pun nomor pinten ngoten ngene kula. Nggih, nembe aten mriki. Teng mriki. Oh, nggih. Yang mriki mawon. Kemah jarak ngomong apa ya? Pak, lo ajeng ngomong sekedhik niki. Nggih. Niku dek wingi nika kula ya ngapunten ndukung Kang Tomo. Asline kula mboten ndukung Kang Tomo. Ndukung sampeyan. Lala ajeng dukung Iya rekasane kula arep bongo itu iya nyalonke dadi malah Mas Tom-Tomo. Lah wong kula ki kon ngendum-ngendumke dhuwit, Mas Tomo ki masrahke aku dhuwit. Ki kon ngekene rakyat ben nyoblos Mas Tomo ngoten. Alah niku le Pak. Cara gaule dadi tim sukses Tomo niku. Wong teh. Ngoten. Niki. Nggih, tapi wau dipadosi Mas Tomo, aja dikepruki. Nah, lama masalah napa? Anu napa? Duite niku kan didum-dumke kayak mboten ate sing nyoblos Mas Tomo. Lah kados wingi niku kan kotak suarane megang asal dari Mas Tomo. Oh. Dan Nggih, niku curhat wedi ki ajeng tumut jenengan. Wah, ugetun. Ngerti apa pilih Pak Samleng ngoten. boten Mas Kuplo. Kula tak ajeng tatang le. Nggih. Wargane jenengan ten dadalem mriki ten pinten. Ya, namung kula alim kok wedok, namung kalih. Ke cinten Mbak Karjo. Oh, nggih, teng sawah niku. Teng pundi, Teng Lho? sawah. Oh, enak. Jenengan pun sing mriko wau. Boten kula mau lewat ngajengi kula tengok niku Suwung. tutupan. Tutupan nggih teng sawah kok. Iten man nggih gandeng medale sampun tak pun sawes. Kukula tak titip atol Lah anu, napa ribut. niku bapake Lizam niku kan nggih teng kerja. Kenapa kula suruh kenging bocah? Boten cah kula tak titip jenengan mawon jenengan hitung. Jenengane tong pripun? Jenengan Oh, hitung. nggih kula itu. Boten tiang ten pinten. Oh, nggih. Lah kula Pak, Niku pripun niku? Pun niku kenten mawon. Bekari. lah Niku melu kayak itu ndak dikai. golek sing oren. Lah wis dikai. Tetep tidak suka gelem lha lho. Mbok menawi enten tiyang 12 anu Pak. 12. Kali welas. Nggih, 12. Nik Lah jenengan mboten wedangan sik. matur nuwun. Nggih. Niki kula tak cinten nggih. Nggih. Aduh. Nggih. Kali welas. Nggih, 12. Lho, 3, 4, 5, Engkau. 6, 8. 7, Nggih. 8. Oh, nggih. Dosa, Sepuluh. nggih, juta. 12. 11. Nggih. Kali welas. Nggih, iki kula anu kula timbang niki kula lali iki kula tak tenggene Nizam mawon. Oh, Jenengan nggih. mriki mboten napa-napa nggih, jagongan sik, Jas. Nggih. Jagongan sik. Jenengan kali niku rin. Kita kula sak lalen wonge. nggih. Mboten penak le Nizam mungkin nek dijipne. Pak, lah kula Pak. Pripun Pak?
Napa? Lah jare kula ajeng disukani, Pak. Sampeyan kula mapalingi tapi mboten kados Milih. liyane Nggih pamatur nuwun nek saiklase mboten napa-napa. niki. Wah, enak wong transaksi apa ya? Beh, lah kae sini Zam kowe golek kang kuplok. Lah, wah kepiye to Zam? Bete dandem duit. Jaluk Ya rene seno ki lho, salim karo Pak Lurah Semleng sik. pedang, Pak. Son, kesaun tawes le. Aku yo disalimi. Wih, Niki napa Mas Mini Jam? leres Pak, kula nizam. Tuanku ke nyoblos jenengan lho, Pak. Mama nyuwun yo nang. Kali jam sorone Pak iki te kaya truk mogok ya. Wis iki nggo jajan ya. Calolo. Matusan ya, Pak. Iya. Wah, semi lho aku mbeng iki nyalonke gone Kang Tomo urung terima. Jaluk 400 lho kuwi tek 100 saya gelem wong loro. Ya men le timbang kowe nyoblos Tomo te njaluk duit nyang Pak Semleng. Kowe anggrang-grang mawake wong gerang wae ngopo lho. Kowe aja ke lah. Lah niku ngejak gegeran mawon kok, Pak. Timbang kowe ra duwe isin. Ngojeng pamit pian, Pak. Ya le. Jatuh. Halah kowe ora duwe isin wong nyoblose Tomo te njaluk duit nyang Pak Semleng. Ora duwe isin. Lah iya. Jancuk. Ya kae menungsane do ngumpul. Weh, delontonge si Jas. Ngopo srek kene, Mas? Ya sepurane Kang Tomo. Melu kowe ra penak-penak melu Pak Semleng. Oh, kowe saiki dadi kumlutane Samleng no, Jas. Enten nana potopak totomo cek muling-muling mawon. Ya wong kowe iki ngomongnya kaya wong kebelet ngising ya dadi lurah. Lalap-lipun wong dukungane warga. Kudune ki aku sing dadi lurah. Kudu dapurmu kuwi. Tendangan kakalate boten terima. Diambleh kowe tak jejeki lambemu sisan nek ngo. Sing dadi nyatane mawon. Sing dadi nyatane piye karepmu kowe? Lah nyatane aku sing dadi Pak Tomo. Lah ya. Oh, lah dancuk